Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabbukal ghaniyyu dzur rahmah. Iyasha yuhibbukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha'u kama ansha'akum min dzurriyyati qaumin akharin. Inna tu'aduna la'ati wa ma antum bimu'jizin. Warab buka utai pangeran sira Muhammad iku al-ghani iku dat sing ora butuh lo sing semugih mek dadi piyambak. Warab buka utawi pangeran sira Muhammad iku al-ghani iku dat sing semugih mek dadi piyambak. Manane semugih an khalqihi saking makhluk ya Allah taala. Maksudnya an wirihi sangka liyane Allah. Wa ibadatihim lan semugih sangka ngibadahe al-khalqi. Uzur rahmati kang duweni welas asih. Iya sak lamun kersane sapa wa taala yudhib mongko iso ngilangno sapa Allah kum sira kabeh. Manane kum zaman iku ya ahla Makkah hi penduduk Mekah. Oleh ngrusak misale bil ihlaki kelawan dintai utawa den hanguskan utawa dirusak. Wa yastakhlif lan gawe khalifah sapa Allah, utawa gawe pengganti sapa Allah. Min ba'dikum saking sause sira kabeh ma yasa ma gawe ing apa wae yasa kang ngersakno sapa Allah ing ma min dzurriyyati kaum sing kowe tak gawe sangka turunane kaum akhirin kang liya kabeh ai adhabahum tegese ngilangno sapa Allah hum ing ikilah penduduk Mekah misale walakinna tetapi nek wa ta'ala apa netepno sapa Allah ing sira kabeh rahmatan krana welas lakum maring sira kabeh. Inna ma sak temne perkara tu aduna kang den janjekna sira kabeh utawa den ancamna sira kabeh nasaati sanging kiamat wal adzab lan siksa. Kabeh sing dijanjekna Allah iku la aten yakti bakal terjadi, bakal teko la mahala ta lan mesti. Wa ma antum lan ora ana te sira kabeh mujizina kan sing iso nglemahno Allah. Eva itina kese sing iso nglolosno kabeh ada dana ing siksa ingsun. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufari Makkah ya kaum sunik malu. Nglakoni ya sira kabeh alamakanitikum sesuai kodrat sira kabeh manane halatikum tegese apa perilaku sira kabeh itu keadaan sira kabeh wis kafir tetap kafir nglawan aku niki takdir ya Mas takdir niku ngancam ini amil. Ini satu ingsun amilun wong sing lakoni. Sing lakoni tenan ala-alake ngatasé tingkah ingsun. Fasawfa ta'lamuna moko bakal ngerti sira kabeh man ing iku ta sapa mausulat dan maqulul ilmi dadi maklafat ilmi. Man ing utahe sapa iku takun bakal ana lagu kediman. Iku lagu kediman apa akibat dar apa sing diakibat ning omah iki, mesti diakibat ning dunya iki. Manane ya akibat itu tekse akibat al-mahmudah itu kang den puji dari akhirat ing dalam omah akhirat. Anaknu ana ta utawi sing lagu akibat dari kita amantum to sira kabeh. Inna sak temne kelan wa anu layu fi ora bejo. Ayas adi tegese ora bejo. Sapa azzalimuna biro-biro sing zalim ayil kafiruna tegese biro-biro kafir. Wa ja'alulan padha gawe sapa kufar Mekah, ay kufaru Makkah. Billahi krana Allah. Mimma sangi opo wae daro akang gawe sapa wa ing ma khalaqat isi gawe sapa wa ing ma minal harsi sangi tanaman aizari misale tanaman wal anamilan pira-pira kewan nasiban ing digawe jatah yasrifuna kang padha nasarupna sapa ngakeh bu ing nasib ila difan maring tamu pira-pira tamu wal masakin lan pira-pira miskin wali surakaihim lan gawe kedhi surakae mereka nasiban ing bagian yasrifuna kang nasarna sapa ngakeh ing nasib ila sadanatiha maring bos-bose atau pengelolane ikilah suraka. Faqalu hadalillah. Faqalu mongko padha ngucap sapa kafir Mekah zaman iku hadal ta iki billahi wa Allah. Bizamihim. Kelawan klaime mereka bil fathi bizamihim wa dhamilan dhammah napa bizamihim. Wahada utaiki ulu surakaina kedua mitra kita. Pakan mongko ana sapa kafir Mekah zaman itu. Iku idza saqata nalikane gugur fi nasib dilanggan jatahe Allah peseun perkara. Min nasib biasane bagian suraka.
iltaqatu humong iltaqatu humong kometu juga sapa ngakeh ing nasib afi nasibiya esa koto fi nasibiya jatuh sangka bagiane suraka apa se un min nasibi sange bagiane Allah taroku mongko ninggal sapa ngakeh ing nasiban lillah faqalu lan ngucap sapa ngakeh inna wa hasanna wa wonten semukian haita sangi kama qala ta'ala fa ma kana li syurakaihim fala yasila fama mongko te perkara kana kang ana apa maya iku li syurakaihim dadi syurakae wong akeh fala yasila mongko ora tumeka apa maya wa maring apa ai dijihati tegese maring arek apa wa ma te perkara kana kang ana apa maya kulillah fa yasila syurakaihim mongko tumeka apa maya syurakaihim maring syurakae wong akeh sa amaya saai ku elek banget bisa kese ku elek banget mau apa perkara yang kumuna kang hukumi sapa akeh hukmuhum utai hukumi wong akeh hadai ila hukum wa kadali kalan iku kaya mengkon-mengkon kabeh kama zayana kaya oleh memasna sapa wa taala lagu maring kufari Mekah maing perkara dikira kang disebut apa mas wa kadali ka zayyana likatsir minal musyrikin kira kita zayyana apa iki zayyana boten kira kita zayyana kalau kajian sinau kiroah nanti bingung. Nak jadi orang goblok mau nanggil terus. Nikmati mawon. Zayyana mais-maisi sapa wali kafir lan musyrikin qatla auladihim ing mateni anak-anak musyrikin. Misale bilwati lawan mendemuri uripan. Sapa surakae wong akeh minal jinni saking jin. Firrof iklan rofa fa itu suraka. Wa kadzalika zayyana fama kana kadzalika pokoknya anut kira jenengan zayyana tenan kira ya ta'anutno kira masyhur gitu berarti zayyana mampai sili kafir musyrikin qatla auladim ing mateni anake musyrikin bilwati misale kelawan mendemuri berikan sopo syuraka sopo mitra-mitrane mereka minal jini sanging jin kira fi iklan rofa fa'ilun jadi fa'il zayyana jadi fa'il zayyana wa fi qira'atin bi bina'ihi lil maf'ul zina likathirin minal musyrikina qatla auladahum surakaihim ya wa kadzalika zina likathirin minal musyrikina qatla auladahum surakaihim ada kace rada angel. Aku ya angel kabeh, biasa angelan biasa wae. Tak manani wa kadzalika zina iku den paes-paesno dikasirim minal musyrikin kelawan apa qatlu auladahum surakaihim. Ayo harokati ya wa kadzalika zina ya. Qiraah niki lho zina likasirim minal musyrikin qatlu auladahum surakaihim wa qatlu auladahum surakaihim. Jadi gampangane iku qatlu iku mudhofe ning surakaihim. Antara mudhof lan mudhof lan dipisah be maf'ul be. Apa hamane ya? Pidato era to masih ya, ngono. Apa? Zuyina iki bocah. Yo piye zuyina. Dikasirim minal musyrikin qatlu auladahum surakaihim. Nah, jadi qatlu auladahum. Berarti faslun bainal mudhof wal mudhof ilaih nganggo maf'ul apa? Maf'ul be. Wa kadzalika zuyyina likatsirin minal musyrikin qatlu auladahum surakaihim. Ini qiraah Ibnu Amir jelas. Qiraah sinten? Ibnu Amir masuk sepuh Ibnu Amir. Jadi qiraah sab'ah itu paling sepuh termasuk Ibnu Amir. Nah manani ya, manani nganggo kira azina. Zuyina dipaeh pesno likasirim minal musyrikin apa qatlu surakaihim. Oleh mata ini para suraka auladahum. Jadi qatlu idhofah ning surakaihim. Auladahum dados maf'ul. Kayak kula waca. Ya dados wa fi qira'atin bi bina'i lil maf'ul an mabni'na lafadz zina lil maf'ul wa rafi qatlu lan rafa'na lafadz qatlu wa nasbil aulad lan nasabna lafadz aulad dinasabna bi lan qatlu mergo dite maf'ul bih wa jarri surakaihim lan ngejerno lafadz surakaihim bi idhofati lan idhofana lafadz qatlu wa fi hadza al faslu ta misal bainal mudhaf wal mudhaf ilaih dipisah bil maf'uli kelawan maf'ul
Toh waladur lan ora bahaya apa hadal fasl. Nah, wa idofatul qatli uting idofanu lafat qatli ila syuraka iku li amrihim karana perintah syuraka bihi bil qatli. Liur duhum supaya gawe ino sapa ngake atau gawe kerusakan sapa ngake hum utawa sapa syuraka hum ing kafir Mekah. Yuhliku tegese ngrusak sapa ngake hum ing kafir Mekah waliyal bisi. Lan supaya gawe talbis sapa syuraka yakhlitu tegese gawe talbis sapa syuraka alaihi mengatasi kafir Mekah dinalum ing tatanan agamane kafir Mekah. Walau saang bomo kersane sapa Allah mafa'al. Mongko orang lakoni sapa kafir Mekah ing mafadharku mongko ngembarno sira Muhammad. Fadhar mongko ngembarno sira Muhammad ing kafir Mekah wa malan perkara ya faruna kang gawe goro-goro sapa kafir Mekah. Barno ora wis. Wa qalu lan kejegeman gedeng wong alim dosa. Wong alim nak muni barno ya mergo macili fadhar dulu. Barno napa? Kok kowe pinter ora barno wis anggere urip napa? Barno. Fadhar hum wama fadhar mongko ngebarno sira hum ing wong akeh wa mayftar. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah. Wa tak terangno, sen ora pati bingung utawa tambah bingung ben aku wis. Hadhihi utawi iki ku anamun pira-pira raja kaya wa harsun anaman. Wa qalu hadhihi utawi iki ku kabeh rupane anamun wa harsun iku hijrun. Iku kalarang terlarang, khirmun tegese kalarang. Kalarang layat amuha. Tegese ora oleh mangan. Ha ing ikilaan am sapa ilaman kecuali wong nasau kang ngersakno kita ing mas. Misale min khadamatil autan saking para pembantune berhala wa ghairihim lan liyane khadamatil autan. Bisa mihim sing klaim mau ya sebab penyangkaane wong akeh la hujjata lahum. Iki ora argumentasi mujib lahum kedue wong akeh fihi ing dalem hadal. Wa namunan pira-pira raja kaya kurimat kang den haramno apa dhuhuru apa gegere anak mesti ora oleh ditumpaki iki haramno. Fala turkabu mung ora den tumpaki apa dhuhur kasawa ibadine hewan sawaib wal hawamilan hawamil semaca Allah wa hum bakhirati wala saibatim wala wasilatan. Pokoke kewan-kewan sing wis dinadaro kanggo Ka'bah jenis sawaib bahair. Bangsa iku lho. Wa namunan pira-pira raja kaya laskuruna kang ora nyebut sapa wong akeh ismawa ismanawa alaiha alal anam. Indazab khiha nalikane nyembelih anam. Balik turuna balik nyebut sapa akeh isma asmani ing jenenge berhala-berhalane wong. Wa nasabu dalika ila walane karena sapa kufar Mekah dalika ing kono aturan ila wa maring Allah. Mergo istiraan krana gawe goroh alih ing atas Allah. Sajihim bakal males sapa wa ing kabeh matan perkara kang ana sapa akeh ya karuna gawe sapa akeh alih ing atas Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa wong kafir Mekah mafi bubuni hadil anam ta sing ning jerone iki anam ayin muharramati tegese sing diharamno cara mereka wa ya asawae wal bahair iku kewan-kewan sing dinadaro kanggo Ka'bah iku khalisatun iku dadi murni halale halalun tegese halal disyukuri nang tegese wong lanang-lanang kita muharramun nanti haramno ala iswajine ing atase bojo-bojo kita ayin saat iso itu wa yakun namun ana apa madu kira metatan iku mati birafi lan rafa wan nasbilan nasab ma'atani silfili serta netani silfil batas pilih wa intakun metatun wa iyakun metatan. Nah kira kita nopo wa iyakum metatan. Fahum mongko te wong akeh fihi fi mazkira syuraka itu pira-pira syuraka saji bakal males sapa wae wong akeh. Allah itu males sapa Allah pasang. Kira maneh nang takku ora dosa kecuali teman wis ngalim kaya aku ora sak dosa. Maksudnya kira oleh dadane Allah sing tafsir itu dadi fa'il. Keliru, itu nak mana ni tentu kaya kula. Jadi bakal males sapa Allah him ing wong akeh. Terus Allah tegese males. Males membalas sapa Allah. Mergo nek mbok dadekno fa'il berarti zaman Allah ngendikan sajim ora duwe fa'il. Ngenteni ana Imam Suyuti lagi lafaz sajim duwe. Enggak ora tau dadi wong alim, lan ora. Kadang-kadang kiai iki selorang-selorong, saya zihim bakal malas sing akeh sapa Allah. Apa sing tafsir didadekno fa'il. Berarti zaman Allah ngendikan. Nanti Imam Suyuti lahir terus. Kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi aku antar wong alim diteni kok ana maca ngono, berarti ya rondo ya. Dadi antar wong alim duwe sandine. Nah aku ya ora tau ngalim. Ya, jadi memang makna itu ya bener. Mesti bener itu Imam Suyuti memuqaddarkan sing dhisik muqaddar atau dhamir mustatir di barisno. Ya sowae Imam Suyuti bener. Maksudnya urune iku bener. Cuma nek ini Imam Suyuti kok Allah takok. Aku sing gawe bahasa afsahil lugha. Mosok aku gawe fi'il
Ya mulane wong sing ngaji. Kowe ku tobat to, cukup goblok mlo di rumah. Kadanane angel wong. Kowe ora rasane didung alim susah. Perkarane iku mikir tenan. Ya kadang mbek tafsir yo ora percaya, tapi aja melok aku dosa ke melok. Tapi ra melok tambah dosa. Aku kadang mek nangis ning ngarepe pangeran ya Allah, sing bener wis sinten Gusti. Tak dudono ya carane jadi wong alim. Paling gak iso gaya lah. Aku kadang kan maca Quran paham mergo maca tafsir, tapi yo nangis tenan. Gusti mosok dawuh jenengan itu bisa dipahami ngenteni tafsir. Bukankah Quran itu jamiul kalim? Mestinya kan dengan kemampuan Allah dan bahasa yang tertinggi harusnya kan mudah dipahami. Kenapa paham kita lewat tafsir? Itu kan aku kan gak tahu tersiksa. Nah kita itu tersiksa tenan, tersiksanya itu kan gak mungkin Allah di bahasa kemudian untuk bisa dipahami nunggu perbantuannya Imam Suyuti, nunggu tafsir. Kita tahu tersiksa, orang tahu. Mulai dari pilih pangeran, aku nangis tenan. Tapi masalahnya nak gue maksa paham Quran tanpa tafsir, yo gue goblok tenan, yo kriminal tenan. Gue iku sapa kok tanpa tafsir paham Quran. Oke milih ndi? Milih sing iskal pertama apa kedua? Ayo. Misal kabeh sesuk dari khunsa muskil. Ayo jajal, kowe milih ndi? Soroke ketemu pangeran, ben aku sowan pangeran. Nang balik enak agak pati ditakoki. Zakat ta urung? Kalau balik profesi ya. Jadi itu mlebune zakat. Kowe lho maksudnya wajib zakat. Mau ono perhitungan itu gang Kalimantan kok sak sitemu. Kudu telu. Mergo ora sundut. Niku wajib zakat nek sing jenis ngono niku. Tapi nek salah berangkat terus bebadi ora ya gak wajib. Karena gak apa? Gak profesi. Ya tak warai. Kemilah ini paham Quran tanpa tafsir. Berarti nunjukno nek Quran juga butuh tafsir. Ambek butuh tafsir, begitu butuh sanad. Amin. Apa milih ra paham terus gak ono hisabe. Lo kasih rilek. Ayo milih ndi? Apa paling sih? Milih ndi Mas? Lah kayak Mansur. Apa? Lek balik apa? Si, lho ki kok oleh ning Indonesia. Lho kok oleh mulai ning Indonesia? Cina. Ayo nanti. Lho ki gak kuyen tafsir. Milih aku tafsir. 02. Tak mutu lah. Diulang ya ini ono kok. Kalau mau kode bujuk kulo, aku suwon ngaji Febrai, sumpek ngurusi ngomong. Karena Febrai ngaji terakhir, sok bersawal ngaji. Bagi uzlah, awas udah sowan, serausa sowan. Ketemu kiai paling barokah ya pas apa? Ngaji. Aku hadisnya jelas. Sowan udah. Ya anak kiai dia seneng sowan itu urusannya, bukan aku buatan jelas terang-terang. Ini loh, kira rasanya dadi aku. Wis kula ora nyontokno ulama dhisik terlalu sempurna. Nyontokno. Kula kadang nangis tenan bisa. Aku tau nuwani sing ngarepe pangeran, nganti salat berkali-kali. Kita itu gak rido sak ora rida-ridane. Nak Quran itu butuh yang lain. Buktine zaman Umar cek kafir diwacana surat Toha paham bahwa ini gak tertan. Tadi. Kau Umar paham surat Toha sih lagi tafsir jalanan. Atau golekno jembrokane apa? Golekno kemenak apa tafsir apa? Kemenak. Terus mungkin dia bantah ini, lho muka Umar wong Arab. Kita wong Jawa. Saiki Abu Lahab ya wong Arab. Abu Jahal. Malah keliru. Ki ora rasane dibeli alim bantah wis seneng ambil. Artinya nak Umar itu paham Walid bin Mughirah paham. Beberapa orang itu masuk Islam mergo Quran. Tanpa ngaji Jalalain ngalor ngidul. Karena Quran itu sudah ghaniyun bidzatihi. Dia sudah.
Nah, tapi masalahnya kan setelah kita jauh dari Rasulullah, kita ini kan butuh sanad karena bisa wae atau tafsir fitnah, tafsir provokatif. Ngomongnya saya kayak ono hermeneutika, tafsir macam-macam. Tafsir tematik. Esok mau dianalisis secara hermeneutika. Esok ngarang tafsir isari. Wah, semua saung ini penting bingung. Aku sing ahli tafsir ra roh, kono sing ahli tafsir. Aku bingung kowe ngomong, kene sing nakoni tafsir ra roh, kok ono sing ra roh. Tafsir roh jenenge maksudnya nak ngono kuwi. Amit tenan. Wes saiki rasakno, misale kowe ketemu pangeran, takoki pangeran. Kowe paham Quran ku ngenteni tafsir apa Quran ku wis paham. Misale kita takoki meneh, mun Quran iki jenenge Gusti jenengan paham. Cek piye maknane iki? Terus tanpa tafsir. Kowe kira-kira iso ta? Kowe balik lah, gak ora iso yakin. Misalnya kita bedai, misalnya indas samsu kuwirat. Maknane kuwirat itu. Misalnya ditakwir ngeten-ngeten mukhiyah nuruha. Iku jare kamu, ora jare aku itu sebenarnya ketemu pengirannya tak pikir. Padahal Allah harus memaklumatkan walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri. Yo nyatane ngono tenan. Abu Bakar, Umar, kabeh sebagian besar sahabat itu masuk Islam berhubung Al-Quran. Termasuk saya Islam sekalipun. Iku ya wis iman be Quran cuma juhud. Wong Quran nak nyifati wong kafir zaman itu hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Koyo opo hebate wong kafir? Masalah pahame lho, ora masalah imane. Wong kafir disifati Allah min ba'di ma tabayyana lahumul haq. Mereka raiman mergo hasud, tapi kebenaran itu nyata di depan mereka. Tabayyana berarti jelas paham ora? Paham. Wong tabayyana. Jajal mana di sitok-sitok. Mereka raiman hasadan krana hasud. Mimba dima sause ya hasadan inti anfusim terus mimba dima tabayyana. Coba tabayyana dadi jelas lahum kedue wong akeh apa sing dadi jelas? Berarti mereka paham ora? Paham. Tapi ana hasadan min inti anfus. Nah berarti zaman Quran rono tafsir itu wong yo do paham. Ya, tapi nak kowe misalnya saiki memahami Quran tanpa tafsir, yo gendeng tenan. Maksudnya ora goblok wis gendeng. Tapi misalnya kowe kok bergantung tafsir itu yo repot. Kalau ada pertanyaan mosok Quran itu ngenteni tafsir, kowe mau ngenteni fa'il lho. Saya zihim bareng ana Allah terus jadi fa'il. Mulane jogeman nggih meneng yo sini-sini aku. Jadi fa'il gaweane Imam Suyuti iku yo barno wae ben dadi bayan apa? Bayane penjelas. Tapi ra oleh kemuni saya zihim terus Allah sing tafsir mbok dadekno fa'il. Kok berarti zaman rono tafsir saya zihim iku gentayangan mergo ora ono. Apa? Ono fa'il jogeman sini-sini wong. Wah. Ya niku coba. Dong ya. Jadi antar wong alim ngerti, ana wong ora kitab sadihim Allahu terus dadi was alamat. Berarti ilmune sakmene tetep kena gitu. Jadi antar wong alim ngerti. Cuma kan man satara musliman sebab goblok men. Ya kowe kudu mikir. Mulane kula niku anggere ana tafsir khilaf ning gone ayat-ayat sing pancen wis muskilah. Niku dugaan kula dan kula wani ketemu pangeran dengan madhab itu. Pancen baidu ahdin bi Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi aku yakin ning era iku maknane tunggal. Ning era sahabat maknane apa? Tunggal. Buktine lam yasalu Rasulullah, mereka gak takok Rasul. Misalnya ayat tentang Nabi Sulaiman, walaqad fatanna Sulaiman wa alqaina ala kursiyi jasadan semua. Aku tafsir apa tak waca gitu-gitu. Mulai tafsir gaweane ulama Al-Azhar ketika 1000 tahun peringatan Al-Azhar. Kalau nanti sebagai direktur Al-Azhar, muntakhab tafsir. Dikarang oleh Lajnah Al-Azhar, karangan tafsir terkomplit di dunia. Sekarang Lajnah apa? Al-Azhar baru kemarin sekitar berapa tahun yang lalu. Mulai tafsir tulisannya Pak Pura sampai Mbah Bisri sampai Dawe Mbah Mun sampai tafsir dulu mulai Sawi Jari itu kan. Ya karena memang kita sudah jauh dari Rasulullah. Itu kan ibarat gini, Mbah Mun sekarang dawuh di era beliau,
Ngono yo ngono tapi aja ngono. Itu kan kalimat yang enggak jelas. Tapi orang yang menangi beliau itu tahu maknanya. Tapi era cucunya cucu kita, kalimat itu terus piye mana nih gitu. Ya, misalnya itu contoh paling gampang analogi. Misalnya kayak ini, Tuhan itu ya rabi, tapi ya kok awam. Saya ini kurang paham loh, maksudnya itu ya aku malu. Paham ya. Tapi sebenarnya kan bingung loh, ya rabi, awam loh. Nah saya ini kan roh. Mana nih tukang pidato itu? Misalnya. Ndak iku ngono tenan ya. Misale ana wong saiki yai dawuh sesuatu sing secara kalimat jelas gak memahamkan. Secara kalimat ngono ya ngono, tapi aja ngono. Tapi secara kalimat tidak memahamkan. Orang yang qoribu ahdin bihi, yang dekat dengan beliau. Dekat zamannya atau dekat pertemanannya atau permutannya atau perkeluargaannya mesti paham. Tapi sebenarnya arah cucu kita atau cucunya cucu kita. Kalimat itu kan enggak memaham. Nah, khawatirku terjadi itu misalnya wa idal kuburu bu'tsirat. Iku mufassir wis ora paham. Mergo didelok ning kamus bak sarah ora ono. Wa akhir debat. Mufassir kabeh gak ono sing. Sampai ditemukan satu lughat manhutah. Manhutah itu singkatan. Akhirnya gelem ra gelem, akhirnya terjadi perdebatan. Apa boleh Quran itu pakai singkatan? Pakai akronim. Jadi akhirnya wa idzal quburu bu'tsirat bu'itsa mautaha wa uthira turabuha. Tapi problemnya apa boleh Quran pakai manhut, pakai singkatan. Dari Quran misalnya ngendikan ya KPU, KPK. Coba kan enggak oleh undang-undang kok disingkat. Tapi nara disingkat mereka harus menemukan madatul kalimah baksaro. Sing kategori ini rubain apa? Mujarrad. Kira maksulasi masjid sampai. Iku rubai mujarrad, ora sulasi mujarrad. Rubai mujarrad. Baksaro. Angel. Umpamane ana sing ibu-ibu roh maknane ya ibu mergo gurune maknane ngono melok ngono. Asline gurune ya ora paham. Lho nak gurune muni paham kon ning arep. Mesti alasan kowe kok paham? Lah guru kula yang muni ngono kan. Nah akhirnya tapi aku yakin di era Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lafaz iku gak bingung. Mulane kadang seneng ambek ulama usul fikih. Maksudnya kadang seneng iku ya mau ya rontok-rontok cara kasarane rontok cangkem elek tapi ra kena dibantah. Cara wong ahli usul fikih ngene Mas Nal ngamati. Pokoke lafaz sirat zaman iku mahamno. Wes pokoke mahamno. Lah nak buktine nak mahamno kok iso artine? Gak iso, tapi lafaz iku mahamno zaman iku. Alasannya masuk akal ini. Andai kan di Quran ada lafaz yang tidak memahamkan lato ana bidzalika al-kuffar. Mesti ku dienggo alat wong kafir ngritik. Saya delok Muhammad gawe bahasa sing ora jelas. Nyatane wong kafir ora ono sing komentari lafaz bu sirat. Iya. Umpama iku tenan gak mahamno, mesti wong kafir seneng ono lafaz bu sirat, lafaz Yasin, Toha. Iya digo bahan kan. Wah Muhammad ngomong gak jelas. Jadi penting. Jadi aku mulai menurut ulama usul fikih, mulane aku yo ngaji usul fikih. Ora men ngaji primbon ya. Jadi apa yang usul fikih seneng. Tapi dia nek takut, lha kowe paham muni ra paham, lafate wis ora ro. Ora paham. Mas ulama saiki muni pahami mergo gurune paham terus ibu-ibu paham. Lafat-lafat ngono iku aku yakin wong mesti mau ibu-ibu paham. Paham tenan ra mungkin wong wis ingkitok. Ya contoh lafat jasadan semua anak wedok tafsir di wae beda-beda. Jalalain nak nafsiri apa ditafsiri Sawi Jalalain itu beda. Imam Mahali ora diterusno Imam Suyuti mek Mahali iku beda. Piye? Tafsir sitok dikarang wong loro iku beda. Ya kira ora bedane ora tau sinau. Amen takok. Mangkelo wong ke bantah wis dosa, ora tau sinau bantah. Sing nyoro aku. Sinau misalnya ngalim di swarga gelombang kedua dan para pendengar. Loro jadi ngalim. Tapi aku itu dengan cara itu aku selamat ngarepe pangeran. Aku yakin selamat ngarepe pangeran. Kuwabe wong seneng Quran kudu yakin selamat. Ora kok krana sombong, kok yakin Quran itu syafi' napa? Syafi' men syafa'. Itu satu-satunya cara. Makanya aku mbek ulama usul fikih wis menang. Wes do ngawur-ngawur sithik lah. Yen ulama kadang yo ngawur ora iso. Maksudnya ngawur iku mergo nglawan wong kafir.
Nak pancen iku tenan, apa? Nak pancen ning Quran iku ana tenan lafaz sing ora paham, lho iku mesti dienggo sarana wong kafir ngritik Quran. Mereka kan iso nulis data. Lho iki lho ana lafaz. Jajal madfu sirat maknane apa? Yasin maknane apa? Kaf ya ain sad. Nyatane lafaz-lafaz itu tidak pernah dikritik oleh mereka. Berarti itu kalimatun ma'rufah, kalimat yang ma'rufah yang dikenal oleh mereka. Buktinya itu enggak dijadikan alat untuk kritik. Meskipun lah yo nak ma'rufah terus kowe dhewe roh maknane ta ora saiki yo kowe jawab kudu roh menyen roh karena kita kehilangan. Lah ya iku contoh gampangnya analogine Mbah Mun saiki sering ngendikan ngono yo ngono. Tapi aja ngono. Suatu saat era cucu kita iso gak paham kalimat itu. Ora iso tak jamin ra iso nak. Tapi di eranya Mbah Mun kalimat itu wong paham. Nah kira-kira seperti itu. Dong ya yo. Yo clear yo. Ya itu kena takor be Allah. Ya tadi kan ora paham Quran takok. Kowe ora paham mung kowe Islam. Zaman niku wong-wong do paham. Buktine apa? Ora dienggo alat ngritike wong kafir. Lah saiki kowe paham ora? Lah kena apa ora paham? Lu kancaku akeh sing ora paham. Biasa apa? Biasa. Lu tapi kowe kiai kok ora paham? Lu kiai juga manusia. Ore. Angel teman-teman. Ustaz juga apa? Dong ya. Yo enak takut. Tapi kan jenengan mubalek kondang. Lho iku manajemen. Tapi itu cara saya untuk para pengiran. Orang aku syukur be pengiran seneng Quran, syukur sak syukur. Lan kulo susah, iki rontok keramat terus ana wong ngaji ini asline susah. Tapi mati nabi beda apa? Dalam ragam kudu diulang. Mungkin ini istirahat ngentek ini gue jalalan piye. Akhirnya mulane ngaji wong kerja wis tak akhiri. Enggak persuan ketemu sampean. Jadi aku wong alim, yo ngaji fawaidul uslah, yo ngerti fawaidut ta'lim. Jadi wis kadang ngaji fadhil itu ta'lim apike mulang. Tapi kadang-kadang ngaji fawaidul uslah. Pentingnya lagi setengah-tengah, ya kadang mulang. Nah, gue kan nyokap, itu aku seneng ngaji kok leren. Sing seneng ketemu gue terus ya sopo. Kalau GR, no? Oh, betul orang rodur. Jadi kan mbak aku kayak orang rabi wong ayu. Sing gue ngajar harmonis terus, ini mungkin alhamdulillah terus. Sebenarnya wong kudu ngaji usul fikih, ora cocok lah. Kalau mau usul fikih ya sering ora cocok karena terlalu melogika. Akhirnya gak nyaman. Tapi itu satu-satunya cara kita. Ono lafaz sing kita itu serang arafah. Oh, saya Imam Suyuti lah orang arafah, Imam Nawawi lah orang arafah. Wong dekne yo ngakoni arafah. Jajal angger alif lam mim sebenarnya Allah alamu. Dolan kalim. Lah cara cangkem elek terus, Mbah kayak tunggale kan. Di rumah mana mulai ngarep nganti guri yo. Wah ini. Ya cara kena cangkem elek lah, Mbah. Sing ngajeni tenan-tenan kok. Ya jajal misalnya gue mondok ning Mesir, Imam Suyuti dadi ulama top. Entek wae adol Tegal adol. Nah, kok ono disuguhi. Wah, anak ngono wae ning montong kathah. Tapi pertanyaannya, nak ikut tenan zaman Nabi, mesti jadi perkara. Cara saiki dibully kan? Tapi nyatanya enggak, orang kafir tidak bisa mengkritik imam. Sampai mereka ada ranuah ngawan Muhammad ku repot, dene duwe kitab sing jamek, sing kita ora berkutik. Coba. Iku ulama usul fikih sing iso mikir ngono. Tapi dene tak takoki muni ra paham. Dong ya yo. Alhamdulillah. Oke, bapak prainan. Ya, paham ya? Alhamdulillah nang guru iki bahasa yo. Bodoh itu. Nah, aku muni paham, iku nyenengno guru tapi bodoh. Namun ora paham ku jujur tapi nyusahno. Mesti ulang ngene ya ono kok.
Jadi zaman akhir wa akhiruna atarafu iki maqalatu amalan sholihah wa akhara zaman akhir wong serai apik total gak iso campur sana campur sana kaya kowe ngaji ni apik nek didelok ngaji tapi nek didelok ngindari tanggung jawab wae bro wae rendengan kok ngaji sampune urip ra diurusan apa ini ketara nak wong elek, nang wae rendeng kan kok. Namane ra diurusan. Ya tapi nak delok, wah itu demi ngaji ninggalo mata dunya. Nah ngene wali tenan. Ya, sembo insyaallah mesti bener iki Allah. Jadi aku yakin ainul yakin. Ora ono barokah kaya en. Lan aku suwun ambek ulama usul fikih. Lato ana bidzalika ta'in. Andikan itu betul tidak memahamkan juga di era Nabi, pasti itu dipakai alat toknu, dipakai alat orang kafir mencibir Quran karena ada kalimat sing ghairu mufhimah. Tapi nyatanya itu enggak. Coba orang sekarang ada enggak yang menyalahkan Mbah Mun ketika ngendikan ngono ya ngono tapi aja ngono? Enggak ada karena mereka tapi kita yakin di era cucu kita, anak cucu kita kalimat itu pasti tidak memahamkan. Karena konstruksinya itu bulat. Ya, kalimat itu kan tapi di eranya memang ada beberapa ayat yang nasibnya kira-kira analoginya seperti ya saya tak terusna masalah ayat suroka. Suroka itu di era itu kan jajal kemaknani suroka. Suroka itu mitra. Wong saiki roe mitra kan mitra dagang, koalisi politik. Ya kan? Mitra hidup. Ujuk-ujuk terus sampean ngene ning Quran. Para mitranya orang kafir. Terus wong saiki nganalisis, mitra apa? Baru saya. Koperasi simpan pinjam kan ndi. Ana komentar ayat iki ku roh raimu wis bingung lagi. Piye nerangno ayat sama kana li surakaihim fala yasillahu wa makana lil fa yasilu. Bingung. Roh raimu teko wis bingung. Mana ngaji tak kon dongo pise ben uteke ora untuk itu. Berwaras. Iya ben waras maksudnya ben. Ya jadi dhisik kata suraka itu mafhumah. Ya mafhumah, ya mufhimah, ya ma'rufah. Dhisik iku ana satu kesepakatan, saya ulang lagi satu kesepakatan. Bahwa berhala-berhala yang disakralkan itu dibahasakan syar'i. Ya itu saja maknanya. Saya ulang lagi itu saja. Makanya ketika ada wiridan la ilaha illallah wahdah la syarika bahwa Allah itu tidak butuh mitra. Mitra dengan makna dulu itu ya berhala. Tapi lama-lama setelah era ulama, bukan era sahabat lagi, Allah itu tidak butuh mitra untuk mempertahankan ketuhanannya. Baik mitra membuat langit, maupun mitra dalam mengelola alam, maupun mitra dalam mempertahankan dirinya sendiri. Karena Allah itu qayyum. Wah itu terus mulai bias, maksudnya karena maknanya syarik dari kasus khusus jadi umum. Itu mulai dorotok bingung. Barang saya ini diterangno iki. Lalu kita bahasakan Allah itu punya jatah. Ketika mereka nandur tanaman, itu Allah dikasih jatah. Para surokanya juga dikasih jatah. Para mitranya juga dikasih jatah. Lho cara diomong nang saiki bangkune kanca ra dikai jatah, malah tok kanca barang. Paham ya? Iya. Padahal maksudnya ning ayat iki ora kanca ngono. Berhala ngono, ora pusing iki. Dadi kowe misale dadi aku, nerangno sing ngaji wis ketok bingung, tak tambah bingung gak bener. Wis ngono do rapal Quran. Ya kan malah bingung. Dong ya. Mesti dong tak mbek bingung. Ya, paham ya? Ya tak terjemahnya misalnya terjemah. Mereka itu bikin jatah untuk Allah. Wa ja'alu lillahi. Nah, ya tak baleni wa ja'alu lillahi mimma dar'a min al-harthi wal anami nasiban wis mandek ngono tok. Mereka kalau punya tanaman atau punya hewan piaraan kemudian beranak pinak Allah dikasih jatah. Terus kemudian ayat berikutnya dan para mitra mereka juga dikasih. Saiki waca iku ning Jakarta. Mesti pikirane wong bangkune mitrane ora dikai jatah kan dia investasi di situ. Mesti pikirane ngono. Mergo jenenge mitra itu urusan investasi atau teman. Padahal suraka mriki mana nama? Berhala kan pusing. Lah nek langsung tak terjemah dan para berhala mereka juga untuk jatah. Lafaz berhala ini di suraka kok diterjemah. Berhala. Pusing enggak? Karena aku goblokku kagum.
Kagumku iku wong pinter tak anggap. Wis ngerti nek angel dihindari wae. Ayat ngono iku maknane ra angel. Barang angel harus dihindari. Berarti wong goblok pinter. Mergo hindari barang angel. Wis anggap ae ngono. Jadi macam bingung. Paham ya Mansur ya? Kita ini padahal mau zaman Kanjeng Nabi, suraka itu ora tahu maknane mitra dagang, mitra bisnis, pokoknya suraka ya iku. Bro. Dong ya. Tapi ada era di mana muni mitra itu mitra bisnis, mitra. Jadi misalnya kita terjemah, mereka ketika bercocok tanam dan ketika berternak, hasil itu Allah dikasih jatah. Mitranya juga. Jatahnya Allah bisa ke mitranya. Kalau jatahnya mitra tidak bisa ke Allah. Nerjemahnya gampang, tapi sing ngrungokno kan mesti ra paham. Angger mantuk-mantuk ya stres ngene. Mungkarwan ra pahamno kok. Nah, tapi di era itu, saya ulang lagi, di era itu ra pahamno piye, rungokno wis datul karepmu kok pek karepmu. Tapi rugi ya pidato bulet-bulet. Pangune padha gampang ae. Kanjeng Nabi dan para sahabat itu menangi berhoro dikai sajen. Dikai sajen mbok gedang mbok piye. Engko peratas ning Arab ono gedang terus nguncang kemelek. Pokoke walhasil itu dikai sajen. Nah, lucune pangeran yo dikai. Nah, pangeran niku kan zat sing ora ketok. Akhire ditampa wakile. Lah wakile golongan Abu Jahal, Abu Lahab. Ya sadana itu pengelola Ka'bah. Bos-bos sadana. Akhirnya terus barang wis dikakno bos-bos mau. Lucunya mereka tahu kita bener Mas, ono bener ya. Misalnya gedange ceblok, ukur man ceblok, kene tak pangani. Lho jare Allah kok pangan. Allah iku ora butuh mangan. Ya bener jane. Lucu le muni inna wa la ghaniyun aneh. Bener kan muni Allah ora butuh. Tapi dia tetap menanamkan mitos, nak kepengen takorup ilah wong ngekei pakanan. Tapi kok dekne sing mangan mergo jare apa ora butuh kan bulet. Tapi ning era iku normal. Apa ning era iku normal. Iku aku tunggal, ya semua wis pangeran kan. Lah barang saiki sing ngamati ngono kan bingung. Maksudnya apa? Maksudnya apa mbahmu ngono. Lah iku mulane kula yakin kula nak ketemu Allah Subhanahu wa taala nggih takoki pangeran hak ke paham ayat iki. Kulo boten paham boten apa-apa Gusti, tapi kulo yakin, hakul yakin ayat itu di eranya memahamkan. Kowe kudu yakin, nek ora neraka. Yakin neraka. Mergo Quran iku ala qad yassarnal Qur'ana lidzikri. Mergo saiki ku akeh wong-wong orientalis itu ngritik Quran dari segi itu. Hebatnya di mana Quran? Ada beberapa ayat yang bahkan tak tanyakan ahli sastra Arab tidak paham. Ya aku rak peneliti kan. Aku selain wong alim peneliti. Jadi nanti gugatan ke Quran di era modern yang dipakai kampanye itu. Paham ya? Mulane kita keijaban ben barengi imanku. Mbok iman sak level aku ora penting ono nggo rame-rame bareng iman. Wis. Dong ya. Kowe gak ora rasane dadi aku, gak tersiksane dadi. Lah aku lho salam tempel 10 juta iku ora iso seneng. Koyok senenge aku nerangno iki. Muga aku tersiksa nak. Kowe sing keceluk apal Quran dosa ngalor ngidul iku ana ayat sing kira apa. Terus iku digo alat. Saiki kan usum jurnalis, peneliti. Ayat itu digo ngalor ngidul dikonfirmasi ulama Mekah, ulama Madinah, ternyata semuanya ndak. Terus hebatnya di mana Quran? Ternyata yang ahlinya saja ndak. Kowe tak warai jawab. Ayat itu di eranya memahamkan buktinya zaman itu orang kafir enggak menyoal itu. Kalau soal kene ra paham kan masalah periode. Iku ra kudu masalah ayat mau tak contohno dawe Mbah Mun yang seperti itu saja nanti di era cucu kita enggak memahami. Tapi di eranya memahami. Kayak urip gaya ngene iki lho era cucu murak janggal gruduk-gruduk ini. Kan gak efisien. Cara diceritani dhisik mbahmu iku. Kok Surabaya wajib naruhan. Memangnya enggak bisa telekonferensi. Pusing kowe. Tapi di era ini bagi kamu itu biasa. Penting menghindari istri sambil ngaji. Dong ya.
Dong ya. Mulane wong kudu desa ake mbek wong alim iki. Wong alim wong paling tersiksa. Coba kesuwan-suwanan. Nah, amit-amit tenan iki. Itu wong alim ben sinau wae, barno ben sinau tafakkur. Wes ngaji ku wis barokah aneh-aneh. Mergo innama yakhsawuha ini badilillah. Jadi kuatirku terus wong niku memahami ayat iku angel terus darani hadil ayat muskilah. Wong ayat kok di statusno muskilah. Padahal Allah memaklumatkan ayat Quran walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri. Jadi kita kudu tetap darani hadil ayat mufhimah. Ton ayat ini memahami. Oke paham, aku ora paham tapi di eranya memahami. Bukti ini tidak dipakai alat orang kafir untuk ngeritik Quran. Gak ada dalam sejarah misalnya wong kafir tekoni Umar, ya Umar, ma makna kafa ya ain sod. Hadil kalimat ghairu mufhimah. Gak ada. Yura ono sing nyoal Nabi. Mergo pasiku ngerti bahkan wong Yahudi ono sing ya Muhammad nazala alaika syai'un asqalu minas samawati wal ardi. Ma huwa qal hawamim jare wong Yahudi iku hamim. Nggih. Wong Yahudi ngitung umur itu jadi aku delok hamil apa ada lagi Muhammad ono kafaya insot iki asqalu minal akhir pahamu yang gak protes malah paham sehingga mereka iso bahasa no nazala ala Muhammad hawamin fa jadi paham ya awas yen ora koyo wes anak ngalimi ra koyo lah ketoke pangeran dipilih-pilih sarung. Ora usah nyesal maksudnya ya ikut takdir apa? Aku dhewe ora tau bangga ya syukur ya biasa wae. Wong aku ya lara kabeh. Kula ngalim terus diburuhno nerangno ngene iki. Tapi aku kepengin sampeyan kita ketemu Allah Subhanahu wa taala itu selamat. Amin. Iku atu gale salat. Salat itu disebut Nabi wa qurratu aini sholat, ono era di mana sholat itu dianggap problem. Wae mangan, waduh sholat. Wae apa itu, waduh lagi sedilok kok. Tapi di eranya Nabi sholat kok gelar waqurratu aini. Dan zaman itu memahamkan. Siapa yang nggak tahu Umar? Kayak apa Umar kerasnya kayak? Ketika dia ditumbak, tumbak itu koyok pancing, nak ditarik sekesakitan. Terus beliau ngendikan nanti tarik ketika saya sholat. Bareng dia sholat, uskin, ditarik gak terus. Nah, ilmu itu zaman dhisik memahamkan dan difahami. Era saiki diceritakno. Toha iku, ndak wis salat. Railing. Makanya dia serodok. Ora kok dilem. Jajal jebuk duit. Nggak jajal nih ya, pas toha salat. Apa? Oh, sing duwe bar pidato nih. Artinya gini, ada era zaman itu difahami, zaman sekarang. Dong ya. Nah, makanya kok misalnya mau ayat Gus, ayat wajah ngene kok aku ora paham. Kemungkinannya seperti itu. Siji mergo kowe goblok ora usah diomongno ora. Ini ora apik lah, iki dibahas diomongno ora. Ora usah diomongno ya wis. Padha ngertine lah. Kemungkinan ayat itu memang eranya sudah kita enggak paham. Kita harus sifati tidak paham itu kita. Ojo sampai ke keterucut nih hadil ayat muskilah. Was kenam. Mergo kowe nyifati ayate Allah muskilah, sesuatu sing ora mah. Tapi kayak muni la nafham, kita yang tidak paham. Nak kowe muni ngono kan malaikat ya ora iskal, gurumu ya ora iskal. Kok gurumu ngerti jen giyoblok. Wong maca nak wong sekolah ya ora tau munggah. Maksudnya nek muni ra paham ku malaikat ya maklumi, kancamu ya maklumi. Wis kabeh ngerti. Saya nak muni hadil ayat mesti. Iku Allah ra trimo. Mergo Allah wis milih bahasa sing walaqad yassarnal Qur'ana. Saiki wong kafir sing berjibaku mek maksiat e krungu Quran do nangis. Walid bin Mughirah kurang kafir. Yo tetep kafir nganti mati. Iku kon komentari Quran ra iso. Disewa mek Abu Jahal CS. Kowe tak sewa komentari Quran apa wae sementing elek. Tak sewa tak bayari. Urunan mesti bayari. Buar wae Kanjeng Nabi ngaji, "Ya Muhammad, saya perdengarkan ayat yang diturunkan ke kamu." Nabi maca hamim tanzilum minar rahmanir
Rahim. Kitabun fussilat ayatu Qur'anan Arabiyyan. Wes diwaca. Warang maca sampai fa'in a'radu fakul andartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adi wasam. Amsakafahu. Kanjeng Nabi tutute ditutup oleh Walid bin Mughirah. Wa nasada ar-rahim Muhammad eling aku masuk ngene-ngene dulur. Kok ayate wis fa'in a'radu fakul andartukum sa'iqatam mithla sa'iqati 'adi wasam. Muhammad nak wong kafir Mekah tetep bali lo a'radu berengket. Fakul angdartum kai peringatan bahwa jatah mereka untuk soikoh beledak sing kaya zaman Aden. Iku amsakafa wa nasatu birah. Artinya paham to ora? Paham. Nganggo jalalan to ora? Mboten. Lewat ngaji ngalor ngidul ngene to ora? Mboten. Dong ya. Alhamdulillah pinter. Jadi aku prainan iki rohku tenang. Paham? Mama. Wes akhire Walid buareng Walid tuh ngono getur sing nyowo. Lho ke tak siwa-siwa tenan kok malah. Sawangane kok terkagum-kagum mek Muhammad. Wes saiki ngene, bayarane tak tarik. Gak iso. Akhire wes saiki nang ono Muhammad komentar elek, Qur'ani komentar elek. Masyhur kan akhire innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basa summa adbara. Iku akhire innahu fakkara wa qaddar. Inau saat temne Walid, ya sesuai asbab nuzul kamane Walid. Inau saat temne Walid faktor aku mikir-mikir semua. Lah kon ngomong piye? Aku wong paling ahli sihir, Quran iku yo ora sihir. Aku wong sing ngerti perdukunan iku yo ora jimat. Aku tembok kon ngomong. Yo sak muni-munimu, sing penting nyudutno Muhammad. Waqt dare ngira-ngira wis misale ra pas lah ya sing kira-kira lah. Niku ya tetep ra iso innahu fakkara faqaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar wangen. Iki aku semua aku suwe wis cara wong wis telmi start mikir semua iku ora engko. Wakhire summa abasa wa basar nganti ya kok kon ngomong piye wong pancen Quran ora iso ditanding. Wa inna a'lahu lamusnirun wa inna asfalahu lamusdikun. Quran itu nek wis ngendikan iku ibarat dhuwure iku berbuah, ngisore iku cakare kok. Ayat iku. Wes aku ora iso. Masyhur. Nganti kesuwen terus diancam. Wong kafir pinter provokasi. Paling kowe wis kong kali kong Muhammad bayaran ke Muhammad luwih dhuwur. Ngamuk dia. Terus akhirnya ngomong in hada ila sihri. Yes nak ngono sihir. Padahal ketika Muhammad dikomentari sihir, Walid bin Mughirah komentari Quran itu sihir, itu hakikatnya malah koyo ngelem. Mergo maknane sihir itu kemampuan sing dahsyat sing di luar nalar manusia. Keliru meneh asline. Cuma itu satu-satunya cara. Ya iya tapi maksud sing jenenge sihir itu kan kekuatan dahsyat. Kayak misalnya Tuhan nyantet muni, apapun santet itu haram kan yo hebat, nganti mandi. Muni kejet-kejet itu kan tetap hebat. Loh, orang masalah haram kan tetap ono status hebat. Ya Tuhan tak bayari tak nyadat munit, kasil kejet-kejet. Wong nyifati Tuhan hebat ta? Hebat. Gak penting haram, gak penting tetap status hebat. Terus munit darani. Wong lemah kan gak jaduk kan? Isipe ngopos wong. Nah, artinya apa? Muni sihir iku ono madhun, ono saibatu madhin. Mulane jare ulama-ulama tafsir Walid ora iso ora muji Quran, buktine tetep darani sihir. Mergo sihir iku sesuatu sing das. Tapi itu satu-satunya cara. Ya tentu Quran enggak sihir, tapi itu satu-satunya cara. Dekne sesuai order. Apa? Jadi mulane ketika Fir'aun darani Musa iku sihir, ya tetep kaget, namanya sihir iku menakutkan. Paham dong? In hadza illa sihrun yusaf. Terus akhirnya dia ngerti, nak sihir ono saibatu madhin, ono unsur ngelem, mergo artinya sihir kan kekuatan luar biasa. Akhirnya dibaliknya, in hadza illa qaulul basar. Gak is pokoke Muhammad omong ngono. Jadi akhirnya itu fair, jadi dibalik itu gitu. Lho ki ora rasane dadi wong alim kok, mulane maca ya bramper nang penting. Musemaan podo asile. Piye Mas Asiman inno faktor enggak ada ilah sihri engkau lu basar sausri sabar wa madra kama sabar tuqi wala lawah cukup kok. Wa ahlut taqwa wa ahlul maghfirah. Nganti sing nyemak aku delok pojok guri tok.
Allah ya Allah. Kadang kalau nak ngrungokno kate mes kesemper. Iki nasi syukuran. Ya tapi apike yo ngono lah apa. Dari kancaku sing apik ngono padha wae gudut ora gayarane padha wis. Tapi kene sebagai wong alim kan. Wong aku sak ayate kadang sak wulan. Sayyidina Umar sampean tak cerita belajar surat Baqarah tok. Iku 6 wulan. Kila malah 3 tahun. Bariku khatam Baqarah tok, Mas ora khatam Jalal, khatam Baqarah. Iku nyembelih sapi, saking syukure khatam Baqarah. Sayyidina Umar sing kondang. Kowe saiki jus 8 ora syukuran. Sayyidina Umar sing kondang. Iku mau khatam Baqarah nyembelih sapi. Berarti nak khatam tahun juz nek sapi piro? 114. Piro? Surat Quran piro? 114. Berarti nak khatam Quran piro? 114. Ya nak monggo nak direncanakno. Iki paham lho. Lah nek ora paham ya sedang kurang ngono ae. Ora paham syukuran bareng. Ya kopi ambek tukar-tukaran nomor apa? HP. Kok ana sing maklaran bojo. Oh, Jalalain iki barokah. Akeh wong tok kanca bisnis, kanca apa? Rabi. Mulane ora ana kiai ra barokah, wis tetep barokah. Sing maklaran bojo ya akeh, maklaran bisnis ya akeh. Akhirnya dolan ning ndi de kanca. Dolan ning ndi terus, oh de kanca ngaji ning Gus Bak. Masa aku ora ape tukar-tukaran makna ta opo. Amit. Dhisik iku Ki Bisri nak tidak nanti iku golek makna. Engko kiai sapa maro Ki Bisri ya golek cocokan makna. Mbak Maksum de makna ngene, Mbak Bisri ngene, engko sing keluarga Lirboyo niku Mbak Zubair. Dhisik jadi ora koyo saiki. Amit. Aku zaman akhir zaman. Mulane kitab-kitab sing dimaknani Mbah Zubair. Kulo duwe kitab sing tau ditakriri Bapak Mas Mungkin santang. Yeking Mbah Mun. Nggih mun fotonan kopi sing tengen kula. Tapi coba ada. Mergo nggo menang buyut-buyut guru. Iwak tunggale kados kula gadah tulisan asline Sayyidina Utsman. Kula nu gadah beberapa lembar Rasulullah. Meskipun yang pun lewat foto. Saya pernah ke museum itu mau foto apa? Rasem apa? Ini enggak jimat tenan, ora ono titik. Enggak ono harokat, enggak ono apa. Aku sini ora paham. Semua itu bola-balik ora paham. Aku akhirnya nakalan. Gusti niki nak ngangge perangkat akal gak paham. Ini nganti hak kula sebagai ahli Quran. Langsung paham. Ya paham tenan maksudnya. Jadi kesuwen mergo yo ora ono kaso kate. Ora ono titik. Tulisane gede. Tulisane kuno kan kotak-kotak. Jadi kok ono coroko nak delok waduh. Ya kira aku paham. Mbok pahamku iku perkarane wis mau timbang zaman akhir sing paham ono sing dipaham. Akhirnya diburohno ngene iki nasibe. Tak baleni malih. Jadi ketika Walid bin Mughirah ngelem ngritik Nabi dengan kalimat in hadza, iku ono saibatu madkhin. Mergo piye-piye maknane sihir iki? Sesuatu yang dahsyat. Hebat. Lepas dari haram iki rasa pakai. Mau misalnya toha nyandet munik terus munik kejet-kejet. Wong tedarani toha iku hebat. Gak penting haram orane. Wis karwan haram mung sihir, tapi kan tetep artinya nak Muhammad disifati sihir berarti ono unsur hebat. Lha iku getun Walid. Kemudian dibalene in hadza illa qaulul juga gak pokoke Muhammad ngomong ngono ae. Akhirnya kan jare sing mesen, lho akeh tunggalin anak ngono pancen. Ya pancen. Iku terus Allah akhirnya ngritik wong kafir, wong ciri utama kesalahan adalah fahum fi amrim marid. Marid itu mutorib, sesuatu yang mutorib, sing guncang berubah-ubah. Wong bar komentari sihir, bar mate sihir, kahana. Sese mau disemula in hadza illa qaul. Wes iku pakok. Terus mulai Allah ngendikan piyambak sauslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadar lawahatul. Ya, jadi kita tak warai ya. Jadi kita nak memahami Quran gak paham. Itu juga mandarani hadil ayat muskil. Tapi kita menilai nafam. Apa? La nafam. Kita orang paham.
iku luwih selamat. Yo luwih kanca-kancamu ngandel, gurumu yo ngandel, keluargamu yo ngandel pancen zaman sekolah ora tau munggah. Menawa jare wong tuamu, nak kowe ra paham rakyat tok, zaman kowe dhisik tak kongkon sering gak. Familiar. Muka terus ayate disifati apa? Istilah jogeman, kayak muni-muni kok jogeman. Jadi Allah mensifati Qur'annya apa wala qad yasarna Qur'ana lidzikri fal. Bisa terusno. Qad khasiral ladzina qatalu awladahum safaham bighairi. Qad khasira. Guys, pokoke kula jenengan kok latihan undi takwa ngeran ya sak takwa termasuk menghindari bahasa sing ngrugekno Al-Qur'an. Paham ya jogeman ngono. Jadi saiki lagi ngono Mas. Jadi sekarang tuh ayat-ayat sing muskilah, sing di apa? Di tafsir itu ya terjadi khilaf. Saya itu diinventarisir. Terus dinggo menyudutkan Quran. Ini bukti nak Quran itu muskilah. Paham ya? Jadi ini zaman fitnah. Mungkin atau mikir itu, timbang fitnah-fitnah tentang pribadi, masalah pribadi. Ora tak mikir. Aku pokoknya mikir itu Quran dan hadis. Wis liyane lah. Kemudian ada terima jatuh tak pikir orang penggawe ya. Mungkin ngaji kenal pangeran tak pikir ridho Allah, ridho khalqi dipikir geblek tapi bangun stres tapi wong mikir ridho Allah. Ya mikir ya ridho Allah. Soal orang pati tenanan itu Allah itu atian, kira tenanan lah bener itu ditompo. Timbang ketenanan tapi ambisi, ruwet. Jadi Allah itu nerima min amalin yasir. Kamu amal sing yasir asal ning kono iku ikhlas. Ikhlas ora ono saibat. Eling-eling yo kowe aja geman nek ana ayat mbok arani napa mesti. Umpama kepeksa, tak baleni ya. Umpama kepeksa kowe muni hadil ayat muskilah, kudu ning atimu terus muskilatun lana atau muskilatun alaina. Kudu ala takdiyahe alaina. Jadi ayat iki bingono kanggo kita, mungkin orang lain. Lah nek ngono ora kudu ayat-ayat sing bulet, ayat sing biasa itu yo ora paham. Yo ora paham maksud iku. Apa meneh sing ayate wis mau wis koyo auqa zulumatin fi bahril lujiyya sau mau cumi fauqi hadulumatun fadwa fauqa fadida kujayatu lam yakat wis malah posing opo lam yakat. Terus zulumatun fadwa fauqa opo malah amin. Ya timbang bingung ya. Amin. Sampai dia ini, iki rong amin iki. Boleh celeng. Dite kecil ayo nak ono khotib wis tuwek ya Mansur. Khotibe wis tuwek. Ya cek khotbah tenan. Sing mburi mangkel ngene. Amin. Khotibe ra trimo iki rong amin. Allah karim. Boleh bocah bisa. Nah bisa ini beli. Nak ning bab Jumat beli bisa. Lah saiki apik-apik ya. Bisa beli. Kupak coba tenan. Kadang santri kurang ajar di situ. Nak ana khotib kok diragukan alime kan kitabe didelikno. Masyhur. Ya kan santri-santri kan beli. Beli ora mesti maksiat. Kan nak nggo ngetes apa? Ono gawene ana kiai dadi mantu anyare kiai. Kan wong kono rapati sepakat kan. Jane tes-tesane apa? Kitab khutbah iku didelok. Yo entek tenan atine. Bareng kiai ini ngerti nang ngono Mas terus sangut tek omah. Wis masyhur iku mergo sering sing persediaan ning mimbar kan didelikno. Akhire do gowo apa? Tek omah. Buare ngetokno kosak jare sing buli wasem maneh. Mergo catetane mah wis didelekno jebule gowo. Iya. Repot. Bisa yo ono. Saiki ra ono ya usum ngene. Kurang bener ya. Saiki yo bisa ngene. Ya ono sing kurang ajar wong sepuh khotbah it. Wis dibatasi ya, Mas. Batasi nganggo idul kan capek. Mulai halamannya dirubah. Jadi khotbah gerak dapat dari. Lagi ini sepuh ujung. Ujung-ujung itu cerita corona matahari. Padahal sholat lebaran. Ngomong piye? Kira-kira. Kamu aja jadi sih. Aja.
Saiki alhamdulillah wis. Ya ora beda khotib tapi ra rungokno wis wae. Mata. Zaman. Ya tapi kan gak ganggu. Ya sanggep ae taku fusarroka aninnas. Murah terus kok khotira teman-teman tuh sapa aladina wong akeh kota lu kang mateni sapa lagi. Lafat kota lu kita fisik lan takwif. Kira kita kota lu. Batas di lantas itu apa? Kota lu napa? Jadi kota lu dan apa? Kota. Awalnya demi anak-anak wong akeh bilwati kelawan mendem apa? Urip. Oleh nglakoni iku saban korona saking gobloke, jalan banget gobloke sing diluwir ilmu kang kalawan tanpa ilmu. Jadi ora ana ilmune blas. Ya tentu goblok ora ana ilmune. Dadi iki sifatu dzam. Dadi wong Arab iku nak ngritik iku menisan ngritik yo goblok wis gak ana ilmune blas. Aja kok mbok soal. Ini goblok ya ora di ilmu, iki goblok pisan men ilmu niku yo goblok. Dadi wong nek wis mangkel iku asal ngumpat. Goblok gak di ilmu, gak roan. Padahal iku kan samakno kabeh. Lah iku jenenge tahjin nek kadung ngritik yo menisan. Wa haramulan padha ngaramno sapa ngake mak ing perkara rasa kau kang rezekane wong akeh sapa apa mimas yang perkara dikira kang disebut apa. Iftiraan krana gawe goro-goro ala wa ing atas Allah. Fadlu teman-teman sesat sapa ngake wa magalan orang sapa ngake mutadina untuk petunjuk. Bahwa Allah iku Allah tidak. Tenan yo iki ngaji terakhir bari recep libur nganti Sawal wong nganti libur. Wis kok biasane itu gitu. Wis muni malah enak lho libur. Aku tak usah. Menawa juga sowan awas. Ora usah sowan kowe ngaji. Wah, iswan kiai ya pas nopo? Ngaji. Pas ngaji. Wis paling barokah. Liyane iku sak sore adoh. Lah ana sing suwane kok toha ya kono toha kok korban suwan-suwan. Wa ta Allah iku Allah tidak ansa ingkang gawe sapa lagi. Khalaqat isi gawe sapa lagi jannatin pira-pira swarga. Dasati nanti sing pira-pira perkebunan. Allah iku zat sing gawe perkebunan. Kowe tak warai dadi wong para pangeran. Misale kowe delok kebun, iku coba delok iki tanaman mangga, tanaman gedang sing terus anjuk biasa. Nek kowe ngono ya dadi koyo wong kafir, gak ana kekaguman mbek Allah Subhanahu. Tapi delok ngene, wong gedang ditandur kok berkelanjutan. Jadi manusa iku berkelanjutan. Tanaman sing dadi kebutuhane manusa Allah gawe ya berkelanjutan. Betapa hebatnya Allah, gawe sesuatu itu berkelanjutan. Lha wong aku iku nandur gedang pisang, nandur pelem ya pisang. Terus wae akeh. Bareng akeh ana peloke, ana bijine ya iso berkelan. Aku iku ora tau parek pangeran. Kok delok pelem wae akeh regane piro? Waduh akeh. Lan ora dadi wali, wis entekno wiridan. Ora ngarep dadi wali. Utek ora utek wali. Utek ora utek wali. Kapitalis Cina. Mulane ora penting ya Gus Pro tak melok torek ora ngrawali, rai-rai ngene ora ngrawali. Betul teki. Misale kita wae jan torek Mas. Terus roh pelemake mesti pikirane, wah sayang pas wake regane jatuh. Nak kita wong-wong sing parek pengiran delok ya Allah cek apiane. Ngerti nak manusa iku berkelanjutan, pirsa nak manusa berkelanjutan, gawe jenis sing dibutuhno manusa ya berkelanjutan. Masyaallah. Dadi akhire maca wa wallazi apa ansa kan memperbarui mergo nasae ora sekedar gawe apa berkebarui. Dadi pelem saiki wis bosok. Pelem tuwek iku bosok tapi peloke justru terbarukan. Lho saiki manusa profesor nganti saiki urung top rumus gawe BBM terbarukan. Allah gawe sesuatu mesti terbaru. Kowe opo hebate pengen jenenge ansa. Jadi sing jenis ngene iki pas rapati wiridan ta wis wali dibangko wiridan terus takoki, "Jok aku wiridan rezekiku lancar lho ketok asline kan." Kapitalis. Yakin iku daftar ali lak coret yakin. Ora demo tak sakit, Mas. Abang. Iya, Abang. Bila perlu formulirnya tak suwek yakin. Oh, cok ora pangeran blas. Ya roh ya. Dadi Allah iku tabaha binafsi, iftakhara binafsi, nak Allah iku zat sing ansa'a. Ansa'a nimbulno salalu baru. Wong saiki gawe sesuatu terbarukan kange. Allah nak gawe kebutuhane masih terbarukan. Ana iwak wis tuwek, ape mati ku ninggal ndok akeh. Terbarukan. Wit wis tuwek mesti gidite luwe apik timbang sing padha-padha pelok, Mas. Pelok kok pelem tuwek, pelem nom iku kualitasnya bagus yang saking tua. Kabeh ku terbarukan.
Kaya opo pintere temen. Lah kaya ora ndelok bareng ning kebon ndelok apa Mas? Gedang. Wah, itu larang. Amit kan. Mun kadang wis rodok kiai ya. Mun aku syukurin jadi Gus kula nderek toreko jenengan. Torekohku ku eling pangeran mbek waras sampeyan. Angel temen nerangno. Lha kaya aku ora sampean ngaji ora kepikiran sing ngaji akeh ora kepikiran. Allah cek hebat, Allah Al-Hadi, Allah Al-Hadi zat sing mrene petunjuk. Wong zaman akhir virus saiki ngene kok ana wong ngaji iku agak digerakno zat sing ala kulli sing qadir gak yakin. Lah berhubung Allah nyifati dirinya Al-Hadi pasti ya ta'assar, pasti lumabet ning gone makhluk. Akhire zaman akhir kok ana wong ngaji. Cek go kitab bisa. Cek gayane paham ya. Lho iku wis ra iso. Agak awas sing ngersakno wis ra iso. Lho iso guyu buanten ora paham. Nek ora paham kan menes Mas. Nyatane guyu-guyu kan. Paham ya. Paham nek awake ora paham. Ya jadi latih. Jadi misalnya delok kewan, delok apa ngerti. Wong iku saiki wis profesor kabeh ilmuwan kebingungan gawe BBM terbaru. Gawe apa saja terbarukan. Allah itu duwe adat angger kebutuhane manusa wis diterbarukan. Iku jenenge apa? Ansa. Koyo. Jenenge wa allazi ansa. Ansa ingkang gawe sapa ladi akhlaq tek gawe sapa ladi jannatin ing propro perkebunan basati nanti propro ma'ruf satin. Misalnya kang den gelar maksud atau den sing digelar arah dengan bumi misalnya kal fitih kok dene semangka. Bahara maksud sat sing ora digelar. Misalnya di andir tafaat gambar untuk tukul apa tanaman, maksudnya meninggi apa tanaman ala sakin yang atasnya apa? Wet sing kokoh karena kuwi kok dene kurma sakin batang napa? Wa ansa'a an-nakhla wa nakhla wa ansa'a lan nimbolo sapa taala nakhla ing kurma wa zaralan tanduran. Lali fan halif itu apa ukuluhu pakanane iku kabeh utawa fungsi samuruhu tegese buah. Wa habduhu lan napa bijine filaha ing dalam bentuke wa tumilan rasa. Wa zaitun apa gawe zaitun wa rumman lan gawe rumman. Iki ora manane kok drimo ya. Wis mbotenan ora pokoke manut ana wong muni drimo ya muni drimo. Mutasyabihan hale mirip-mirip. Apa warakuhuma misalnya godhonge mirip halun wa ghair mutasabihin apa tuhuma. Misalnya kadang godhonge padha rasane gak padha, kadang rupane padha rasane gak padha. Wis pokoke kudu mangan sira kabeh samarihi saking dua iki kabeh ida asmara realane wa qablan nadhi sedurunge mateng. Lah kok maca ayat kulu min samari. Kowe nek pengen dadi wali, pengen parek pangeran, iku kowe ngaji fikih. Terus krasa. Kadang-kadang wong kancarane mikirin, kowe nate ditakoki seorang yang menawa rondo orientalis. Hebatnya apa? Misalnya Allah ngendikan kulo jenenge buah ya memang untuk dimakan. Kowe ngono ku berarti rada ateis, iku rada kafir. Cara aku oleh ngukumi kafir. Cuma ora pantes. Sajane saking mangkelku ya kepengin muni ngono. Mangkel wong. Cara berpikir orang ngono. Lha aku tau nerang ngomong takok men. Saiki sing wong oleh nganggo alasane apa? Mergo sing duwe. Iya. Aku nganti oleh nganggo HP iki mergo aku sing duwe. Aku nganti oleh mangan gedang goreng mergo sing duwe. Normale kowe ora oleh mangan, ora melok gawe kok mangan. Mulane kowe oleh mangan pelem ngenteni tok instruksine sing gawe. Kowe ora tau ngaji kok. Lah iya terus sing gawe muni kulo. Dadi kamane Allah wis akhire melok gawe lah pangan. Normale mergo ora oleh ke mangan melok gawe kok. Mangan. Bocah ora paham. Dong ya. Awas yo nak. Bocah kok kandhanane angel. Berkir roh balago Quran, no? Jadi kan kudu ngaji fikih wong ora melok duwe kok nganggo kok mangan. Lah instruksi iku sah sangka sing duwe rupane apa mangan awang ngendikan kulo wis nah kena kuwe wong ra roh ada urung dikongkon wis nah mulane minangka pamite kon maca bismillah mulane jare wali-wali sakjane bismillah iku ora usah disyariatno Kanjeng Nabi lah nek wong waras ya tetep ya maca mergo minangka pamit mbek sing duwe malah kowe mok bismillah iku sunat ora ya apa-apa mbahmu. Bocah kok ora tau wali blas.
Yo nak sunate sunat dul tapi urusan etika, apa? Pamit. Itu lho misale muni biasa bapene Mas Safi tetep kesunatan pamit. Piye-piye ora melok duwe. Mesti toha pidato kudune pamit aku kudune. Tapi kan wis tak izine. Karep-karepmu nek ana dadi rezekimu. Mungkin melarat tuh ya susah kok. Munik latih ha munik yo. Latih nih ben sempayu gak tuh ada. Ya latih. Original ya. Latih. Ya kon latih. Ya kursus ya. Sampun. Carane mlepuk maksudnya. Sampai ngene. Piye ilmu sithik tapi iso suwi. 2 jam ya ini kirang aja. Wah, yo jadi cara berpikir fikih. Normale wong ora oleh mangan, mergo ora melok. Ora melok duwe kok mangan butuh otoritas perizinan. Lah saiki wong Indonesia dagange butuh izin mbek negara. Wong saiki barang gaweane pangeran ora butuh izin. Ane ana kulo min sama mutu kok aman karuan jenenge buah yo dipangan biasa ngono bocah ora ngawur wong kudu sopan sithik to mbek pangeran ben ngerti lho Mas mangkel lho Mas dadi mereka itu mau kepen merongrong ben Quran ora ketara mukjizate mergo ngomongnya iku biasa buah kon mangan terus dipandang kualitas balaghoe ning di kalim tak warai aku yakin roh ya kualitasnya fikih ngono normal ora oleh nganggo mergo ora melok duwe. Mulane kudu Allah piyambak sing memaklumatkan kulo dong ya. Mas. Waduh rono bro. Sampai tenan. Mulane sing parek pangeran to wong jaman urip wamen pikirane dunya duwe. Amit-amit. Kemuka, pura-pura ban. Mangkel tenan kan. Dan aku sing njaluk sepuro sak akeh, aman no. Jelas hadis-hadis wa innal alima la astaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta khitan fil wong nak ngalim niku penduduk langit niku Jibril tok wis cukup. Penduduk langit termasuk Jibril njalukno sepuro. Penduduk bumi. Wanti wak negara njalukno sepuro. Mulane ki golek hadis wa innal alim wal jahil. Sementara ini hadisnya lagi ditemukan wa innal alim. Suwe-suwe mbok sari wa fi riwayatin. Suwe-suwe oh kabeh yo. Lebih dipake. Aduh. Yo do tobat yo cukuman mending ngono. Mas yo cangkem ora mending ngono lah kuwatir atimu iku ngono. Mane tak terang nombe tak amuk, enggak diamuk ra mari-mari. Ya dadi kulo min samari ku logika fikih. Wong ora melok duwe kok mangan. Kulo mangan sira kabeh min samari hida asmarona kan wis apa iki mi olanat fi surne mata. Watu lan nekami yo sira kabeh hakku ing hak-hake iki zakatahu ya ma'asati dinane manen bil fatri hasati wal kasri bisoti minal usyur saking kira 1/10 aunisi utawa separone 1/10 berarti 1/10 20 1/10 maknane kira 1/20 iya to Mas berarti nak usure 100 kan 10 nak engko misale dibiayai 5 nisful usyur berarti 5 berarti kalau 5 kan per 20 walatus ribulan ojo berlebihan sira kabeh diitok ikuti mbok kena wong kabeh kowe wali ora wali ngamal tenanan ngontekno ya melarat ten Abu Bakar ono wali dikekno kabeh tambah kerah padha mongko kowe aja geman ngono ngamal gayamu ndak usah pengen ngenes to yo ben angke mudik 10.000 ae ojo kayak duit latih ya ya Mas kon ngaten tampilan biasa falap mongko ora karek iku yalikum wasyun perkara inna satana wa ta'ala wala iku rasa nang sapa wa ta'ala al musrifina ing pro sing isra ilmu tajawizina tegese sing liwati batas kabeh mak ing perkara kudakan den batasno apa malah betul atau hatta kang tegese sapa wala betul wa minal anami wa ansalan melahirno sapa nal anami sing pro anam rojo kaya hamulatan
Ing kewan sing layak ditumpaki solihatan lil hamli alaiha kal ibil al-kibar. Meskipun saiki ana mobil ana truk, tetep anane unta, jaran tetep manfaat. Kan ada beberapa, bahkan aku duga Mas, sumben suatu saat misalnya BBM habis, apa-apa habis. Sebenarnya yang terbaik tetap kembali ke alam. Ya mau misalnya kayak ning gunung, sama nak jalan ning arah-arah Bedui atau ning Kalimantan, ning Papua. Umpama dhisik do duwe adat manfaatkan udah manfaatkan khimar kan ya nyaman apa? Maksudnya ning daerah-daerah terjal kan tetap apa? Tetap iso digawa apa? Ya, jadi ya misalnya jaran, misalnya kepanen kacang. Kan ning gone apa jenenge sak nek digawa jaran atau khimar kan luwih efektif meskipun ning jalan-jalan sing terjal. Lah wong saiki kan maksa sepeda motor, asline kan malah radu nih bensinnya larang, nganggo rantai, nganggo ini itu. Sebenarnya kalau pakai aku tahu ning Syria ning gone dan itu biasa Mas nganti saiki Arab masih modern nak. Misalnya cara kayak ini bar ngarit, bar panen kacang itu tetap nganggo khimar, biwol. Ya nyaman tenan maksudnya kok ngliwati kali ya nyaman ngliwati jenenge wa minal an'ami hamulatau wa farsa. Solihatan lil hamdi aliyah kali kibar wa farsan lan kena jinggo apa jenenge lemeh. Latas lahu kal ibil asil kang ora layak apa ikilah an'am lahu krana ikilah hamlu il hamdi kal ibil kan apa jenenge untuk asihori kang cilik wal huna milam betul. Sumia jenarane apa kabeh wu farsan ing lemek li annaha kal farsi wa jenenge lemek li arti maring bumi li dunuwi ya krana parake kabeh minasanya. Wis baleni menawa pengiran kulo mimma razaqakum wa kulo mangan sira kabeh masa ing perkara razaqakum kang maring rezeki sira kabeh sapa Allah. Kae kalek nampa mangan kon mangan apa sing diparingno Allah. Wala tatabilan aja anut sira kabeh kutuwati setan ing boro-boro langkah setan toro iku ing sing boro-boro dalane setan fitahrimi ing dalam gawe ketentuan haram wa tahlililan ketentuan halal. Inau saat temen setan lagu manis sira kabeh adun musuh mungkin yang jelas bainul adati dan durian.